kok bisa terjadi istilah ketan semut ngoten dos pundi Bu? Foto kula niku tarik nggih nyuwun ketan niku lah. Ini semutnya seoka ya Mbah. Semutnya seoka ya Mbah. Ngoten yo Dos. Oh, serundengnya itu kayak semut ngoten. Oh, nggih. Jadi ketan semut itu karena serundengnya dulu cucunya nggih, putune. Mbah, serundengnya semute sing akeh. Amin. Ngoten niku nggih terus mak teko jenenge ketan semut e, Mbah. Mbah. Terus lah ketan semut. Tahun pindan niku, Bu? Lan? Tahun pindan? Nggih, 70-an, 60 pun mandi ketan. 60 nggih. Wong kula pun 68 kula wiwit alit nderek Mbah. Oh nang riyen sing buka Mbah riyen sing buka iku. Nggih, Mbah. Ngantos umur 100 tahun. Waduh. Nggih teng mriki. Nggih. Terus niki kula tumbas kalih Pak Le. Oh. Itu sih Bu, sudah dijamin sebenarnya. Ijo nggih nganu nggih Bu nggih. Ketan semut, lembut. Ketan semut pakai tempe bacem sama tahu bacem. Nah, ini yang namanya ketan, ketannya, ketan. Kemudian ini semutnya atau serundeng ya Bu Ge. Serundengnya, serundengnya, serundeng seperti semut, jadi disebut ketan semut. Ini ketannya, ini serundengnya, ini serundengnya, ini ketannya. Ketan semut. Anggih, ming jan gadah ming panginan iki tok kali gede niku le tumbas. Niku tumbas saking yen Pak Lurah Sigro. Sik mangen ning pertanian nggih. Nggih. Mas Koto pun sedo ningan. Dusunipun lho problem iki. Nderek padha. Padha soko. Ning panggilan ngangkruk padha soko. Oh, nangkrong niku dusunipun, terus pada suku desa niku. Sarangan kecamatan niku. Nggih, kecamatan Sarangan. Mungkin bejo mundak niku. Semute niku lho. Semute, Mas. Ora semute ya. Bika tuh jampi ten, Bu. Jampi tuh ngari. Pitu nggih. Nek jaga saliwa pun buka kula. Kandam masalah. Kok lah sesan. Ringete asap ngantuk, Om. Iki karo lemplati iki, Om, merangan apa? Lan payung medali mudah yen. Pondokku 55. Rempel hati enggak berani. Rempel hati enggak. Ya, tanjangan mudan salam ganti medan nginganan. Oh, medan nggih nggih. Tanjangan mudan iki lumayan mayang pula. Lumayan. Nggih, mudan. Tanjangan mudan lewat buri to. Katanya Bu, kain gimana? Kalau kan, mau tak hari apa? Ah,
Thank you.